lawan harapan. Kanggo sedulur-sedulur panitia Bang Ayu. Iya. Kanggo panitia Mbah Buyut. Wis. Kuneng. Oh, Mbah Buyut Kuneng. Iya. Jagat tingkir numpak gete mentas ning seberang kelingenan langkah pikir demen dewek gagas kedanan wong lanang. Salam khusus kanggo wong Slendra, kanggo ibu panitia, bapak panitia, anak putune Mbah Buyut Kuneng, kanggo Kang Joni, bos Kanggo dari anak putune Mbah Buyut Kuneng, kanggo sedulur Kang Joni. kanggo bos motore gede, Kanggo panitia Mbah Buyut Kuneng, kabeh bae. Semoga terhibur lawan Aneka Tunggal. panyungsen tak lakoni mangan sabrang tak lepungoni tenimbang beli dadi sing iji bagian sundri duwe lagi kanggo anjak jakaseno Kanggo sama kita. bapak panitia sareng ibu panitia Mimi dia disambung. anjak seno Kanggo Mimi dia. anjak seno Dia. jagat tingkir numpak gete mentas ning seberang kelingenan langkah pikir demen dewe gagas kedangan wong kanggo anjak seno Kanggo Mimi dia, wong Slendra nih. kanggo bos Satu, sayurane gede Buyut Slendra. Mimi dia. Mimi sinten Dia. Mimi Kang sapa Mimi Rian sing duwe Angca Seno. pohon duit Angca Mimi Seno. Rian sing duwe pohon Angca duit Seno. Mimi Rian Angca sing duwe Seno. pohon duit Angca Seno. Kang Joni. Mama Edani Angca Seno. Mimi dia. pernah nyoba pengen ganti lanang tapi angker katone sampeyan padahal kita langkah ikatan tapi nang apa demenening mantan Angca Seno. Angca Seno. Angca Seno. kanggo Mimi Rian Angca Seno. sing di pohon Mimi duit dia. kanggo Mimi Rian Mimi dia. Mimi Rian Mimi Rian Dia. Mimi Angca Rian Seno. sing Mimi dia. pelam cengking asli termayu Mama Edandi Bener Bang Ayu. pasang langsang lor gunung jati Mama Edandi Bener. bakal sun mikir kangongkong Apa yen sih? arep diwayu Priwin Bunda Bian. tulane melang akan beli sekata apa nyungsen tak Angca lakon Seno. mangan sabrang dia. tak lepuane Terus. tenimbang beli dadi sing iji bagian sundri duwe lagi Slendra bersatu. Mimi Kanggo dia. Mimi Rian bos Angca Seno. pohon duit Angca sing de Seno. pohon duit Mimi Mimi Rian Dias. sing de pohon duit Mimi Mimi Dias. Rian sing de pohon duit Mimi Dias. Angca Seno. Mimi Rian sing paling hebat Mimi Dias. Kanggo panitia Mbah Buyut Kuneng. Slendra bersatu. Bapak tuan rumah Bapak Semoga panitia selalu kompak-kompak. Ibu panitia Ibu tuan rumah pernah nyoba pengen ganti lanang Ganti lanang. tapi angker katone sampeyan padahal kita Priwin Jawa Ayu. langkah ikatan Masih langka. tapi nang apa demenening Abah Imam Matur nusuwun kanggo Angca Seno. Alek Kru Age Matur Production nusuwun saking Mimi kameramen Dias. tim operator Mimi
Angca Seno. Lor gunung jati Kanggo panitia Mbak Boy Gunung. Sanoke mikir Ang Joni. Pegel diwayu Ulane melang Akan blise Jaka tingkir Masih numpang terus Mimine Dias. Mentasi Macam-macam terus. seberang keinginan Mimine Dias, Mimine Dias. pikir demen dewe Gegas kedanan wong lanang Mimine Dias matur kesuwun Angca Seno.